Salukune wong bareng dipikir
taula marang jengsa kinapulna. Ngaipun namungku kersa Gus Lasmana saring bekar. Ambil jengi sayuda kowe angripi dumateng ingkang putra kaki temanten wiwah nini temanten. Wilujeng dipun ripe, wilujeng anggaran ripe, wilujeng sedhet dalune sang ajeng sawingi. Mugi kablo panjenengan kadang wedha Gus Lasmana saribit kangger sumangga. Kula tringiden derek kelas panjenengan. Dados satunggalipun Gus Lasmana saribit kangger amrih dumateng para Hapsari Widodara Widodari. Sesampunipun sabidipun mulih Gus Lasmana saribit kangger ugi kasuwun doa restunipun. Mugi Gus tampa marang Rajeng Saminapurna yen kadang muda Gus Lasmana saribit kangger amilujengi samanya dakoy amido dereng dumateng ingkang putra kangge temanten miwah nisi temanten. Wilujeng senten dalune sang ajeng sawingi. Mugi kabeh panjenengan kadang muda Gus Lasmana saribit kangger sumangga. Kula atringiden sedherek kelas panjenengan. Alhamdulillah, syukurillah. Ya Allah wala quwwata illa billah. Bantu. Wadi berada sabungin para pinawo. Para sepuh, para pemudin. Khusus soal kebatan pemudin loro. Gimana lo telefon hamba bayi. Ingkang baik. Kamu berdung ilmi. Kalau semua kata ini. Bapak Ibu khusus soal keluarga saking Gus Lasmana. Bila melampau di kandang dalam puniko, sampun titik warnipun umpul toro pandi tamadek. Pramilo, kanyon doa itu kunjung dumateng pesok jadinya, akhir pun hampir kugreso. Gus Lasmana saribit kanggermu, ni wong putra mang, merek dia sini, mentar pendakan kang putra, anak pas bagus, Herianto. Kang Daw pakir yang putra ingkang mijil kenyo. Saking penyebut Abang Khalid Abdul Mungin. Ingkang asli ya ayu Umi Latifah. Ingkang dalam wonten ing dusun Garas. Desa Sambiroto. Kecamatan Baron, Kabupaten Nganjuk Hadinegat. Pramila, mulane berdoa itu muncul dumateng sagunging para pinawu, mugi-mugi ngipun hamengku kersa, pun Gus Lasmana saribit miwah putra hargya siwi, tetapi dakan kang putra mugi dipun paring rahayu slamet saking kesatun Allah Subhanahu. Kula kinten mekaten rumiyin akito munjuk atur. Kanthi patut hatur kawu, kanthi katakan ayo. Ayo, mugilah ayo. Ayo pada tapi harapan aku kan daun dong. Gus Lasmana saribit dah. Paikor hamka Ali Abdul Mungin mewah putra 4 harga sini tentang doakan putra lestari dutu niring sambil bawa salabi lamnya. Akhirul hal wanda topik walidannya wali domalinannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Gus.
saring dutkus dina yang lampah saperlu nggawe kursi ingkang sampun pinanci Ayo ngger sura
Surabaya ndak kanthi lak lenggahke kursi kang wis pinanci saperlunya nyadong wahyuning Gusti Kang Karya Loka muga-muga temanten sarimbit tansah pinayungan katentreman kawilujengan tuwin kabagas warasan apa sing dadi panjang kamungkir bisa kasembadan ya iki wong tuamu kang ira gula wentas saben dinane pamintaku nimasito asih hatut rungun tansah
runtungan awakmu ora pengen mlayu-mlayu mlaku-mlaku mrono loh mayu kira ya mengke sing rada alus to Mas ya biasane ning omah blandong kayu ning kene yo ing sarina lan ngene tatan kenggang sarambut lamun atuh caketing ati yen cedatan zamulang sito ase ngopo to nduk kok awakmu bar lungguh ning kene aku mrene kok mlayu nyun cedhaki totok onggrok totok keroding wedi apa gila kudu wae ngelembing Bindo mimi amindono hayo ni mas bareng haratapi wajib sido asik perayan Cahayu pun dawahke setya tuhu jumbuh kalian swasana katur para kasman ki para among rawuh para panampi tamu ngaturaken sugeng siang sugeng lenggahan kanthi raos ingkang merdika dhuwur aku kang setya satu Pangayo
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
nawa itu di Jawa ini nawa itu niate so kode ya jadi Mbak Kong melestarikan budaya Jawa sing lumampah no Kabupaten Nganjuk ya jadi di Jawa ini nawa itu Islami di Jawa ini niate so ya kan bismillahirrahmanirrahim niate so jika keparipurna itu tegus banget dari Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing menang yo mulane elek kuwi lawe menang sing wajib bukan sing dimenangi sliramu bukan lawe menang diculi taline diculi ya ini menang ya dimenangi wis ora utusan Romo Ibu kali awak mohon diridhoi tutupnya dibuka bisa Rianto ada gerbang tutup dulu ya wis buka ndak sak ini tak tutup ya ini dibuka nek ini buka nek ini buka nek buka mana dibuka mana nah bapaknya pengen Sumerep kurang ya Rianto Paparipurna Rama Sirna Cukumaryanto Bino Gendhoga mulya isine padha ayah isinipun pepak tur kebak ya jawabe ngene ya isinipun sahadat patekat paneta panata agama ugi linambaran donga tetulang ya alhamdulillah Kristus menurut berdatang asmanya Allah alhamdulillah ya Allah sesembahan Allah ya Allah Gusti Pangeran Allah pilihkan dinten Sabtu wagi kukulipun juluwangi kularipun betotanipun ji ya Allah penyen sampun maringi wagine katon teman datang kula sakeluarga ya Allah mekaten dados wayune katon teman ingkang wonten sampai Gendhoga mulya putra nggih Umi Latifah kepari ibu sinebut Cukumane Asta Dina Gendhoga Kencana isine apa ning ibu isinipun pepatur kebak ibu isinipun sandang pangan papan beras kawak jagung kawak dele kawak kacang kawak ibu lajeng ibunipun Gus Herianto nggih anu manbadan nyebut dateng asmanipun Allah ya Allah sesembahan kaula ya Allah Gusti Pangeran kaula pilir-piliran ya Allah rikalian dinten Sabtu kukulipun jiwa-jiwanipun sawah ya Allah yen maringi wahine kamulyan dateng kula sakeluarga ya Allah mekaten dados sini tentrem cita mulya lan tentrem keluarga Gus Lasmono durga mendhang sekala sirna dina Sabtu pagi ngaten nggih iki ngene ya Gus gandeng kuwi sengkalamu dina Sabtu pagi dibuang ora bolak jajan buang sambi kala sing ana dalem kene wis undang-undangane meneh teko coba bakal coba kali coba kali aja kau apa isine sampe utane adalah mengguri olah kosong boleh kok bener cocok iki iya boleh coba kami sapa panjenengan yang musah sebagai kubatan kami monggo karo kosong iki kabeh ben mulya ilmu kendi kiri kendi pertama kendi pakai saya monggo ya cukup iya ini jadi tak naik kabeh sini wis sampai dikerek nih cukup di badannya aja tetep ya kayaknya disek terus tutup dulu dibalik kainnya dipasang
Jadi wis dibuka maksudnya. Itu tutupnya nek wis buka-bukamu. Ya, gitu. Oke. Kemarin dhuwure. Alhamdulillah. Bapak Ibu, kadang besok kadang ngobrol itu mau ingkang satu koordinasi serta pesan. Amit ya, tangan dulu. Asli ini. Kalau kita berkata nanti mereka kawasan pulau kota hidupkan pulau senajan datang apa ini yang kata pulau nanti soal ini kalau kita berkata begini nanti pantu pengatur kamu nanti ngatakan dari dulu mungkin ayu ada pun apa kita ramai ngatur kata kalau itu Islam kalau tadi dikali kalau sepindah di bawah putra maka Jesi dengan tak sudah dengan putra kaki pada berhadisan yang pernah tapi karena fokus lama tak ini kan alhamdulillah siapa dan tak sudah bukan kamu anak berber yang lo lestari dari sambiko salami lainnya akhirul kala tapi balitanya begitu belinanya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna akadan arjani min al-jinni wal basari wa syaitonin awanatin fardam dindukatin qur'an bi alatin wa ibidum malikatin ila rajalan yang jauh lagi pada yaqtuna bi alfi wala hawla wala illa billahi al-azim. Allahumma ya dayan wa ya rabbika man taqaddana man jalan ya rahman ya rahim. Kalau sampai